alamin. Makaten ibu-ibu, mbak-mbak istighosah kirim donga kita sedaya mugi-mugi diijabah dikabuli dening Allah. Allahumma amin. Allah sampun matur ud'uni astajib lakum, donga sira sedaya pasti dikabuli dening Allah. Mugi-mugi dikabuli dening Allah. Allahumma amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Dipun kabari sedaya sehat, Mbak, Bu? Sehat. Mugi ingkang rawuh putriki selalu pinaringan sehat walafiat lahir batinipun, selalu pinaringan manah ingkang ayem lan tentrem, saged istiqomah ibadahipun, keluargane bahagia, punapa permasalahanipun diuculi ditolong dening Allah. Allahumma amin. Malih mugi-mugi kita sedaya selalu pinaringan umur ingkang panjang. Panjang to mboten pikun. Nggih, Mbak, sebabé nek panjang nggih pikun, nggih bingung nggih, Mbak. Ditekoni, Mbak sampeyan mau napa dereng? Urung padahal wis ngomangan sak pinten, Bu? Sak piring. Mbak tekok, Dok, kacamataku teng ndi to? Ngono. Kuwi kok nek golek padahal kacamata tinggo nggih, Mbak. Jadi kok makane iki perlu kita ndonga mugi kita sedaya pinaringan umur ingkang panjang tur boten pikun. Lan meneh umur panjang tur gadah duit akeh. Allahumma amin. Sebabnya umurnya dawa nggih, Mbak. Nek kasih duit atau pecel nggih tingu. Makane Allah niku Maha Kuasa. Monggo kita ndonga. Lah kita nek ndonga niku mestine mboten urusan donya mawon, tapi juga urusan akhirat. Mboten nggih aja njaluk sing duit sing akeh, sing napa niku duwe harta ingkang kathah, anak sing pinter mboten ngoten tok, tapi nggih ndonga supados benjing-benjing nek kita mati dalam keadaan husnul khotimah. Nek husnul khotimah niku artine napa? Benjing teng alam kubur nggih pikantuk nikmat kubur. Nggih ta? Pikantuk nikmat kubur ten benjing teng yaumul mizan yang ditimbang amale nggih amale sae terus selamat masuk surga. Niku cita-cita ingkang utama. Kita namung ndongane masalah donya tok, ning mangke nek pas meninggal dunia rugi. Ngoten nggih, Bu? Saged dipahami? Dadosé kita nek ndonga nggih ndonga kebaikan donya lan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa sapu jagat. Artine donya pengen entuk nikmat penak donya ya penak akhirat. Sewu Ibu, niku berkaitan kalian donya nggih adunya mata ukor-koror. Donya niku namung sementara. Mboten wonten to umure sampai 1000 tahun nggih, Bu. Peyok, Mbak. Nggih, umur napa 70 wis kesel nggih, Mbak. Wis kesel iki oleh mlaku. Mboten nggih. Nah, makanya itu sementara, makanya beberapa gunanya damel ibadah amal ingkang sae. Nun sewu perumpamaan tiyang urip wonten donya niki nggih. Niku ibarate tiyang mlebu alas. Pundi, Bu? Mlebu alas. Alas niku nek arane cah sakniki napa hutan nggih. Hutan lah niku tiyang nek mlebu alas. Pertamane niku wektu teng Jawine kan tesih padang nggih, Bu. Basa saya mlebu teng alas lembian ngoten malih nggih. Saya bingung to nggih. Saya peteng, saya bingung. Lah terus lah eneng wong sing gak bingung, wong sing iso isih ndelok sinar srengenge. Iki iso ndelok sinar rembulan. Lah wong ning mlebu alas iku tujuane apa? Ngoten nggih, Bu? Yang mlebu alas niku tujuane golek madu. Napa, Bu? Golek madu ya, cek madu ya nek sing golek kayu. Lah ngoten ta. Lah golek madu niku ya enek sing entuk sak sendok, nggih to? Enek sing entuk sak gelas, enek entuk sing sak napa sak botol, enek sing entuk sak timbo, sak drip. Ngoten nggih. Lah niku terus tapi eling niku ning alas niku enek macan. Napa, Bu? Macan. Lah enek macan. Lah macan niku ngerjan nggih. Lah nek empun dicekiter macan, kira-kira enake nggo madu sak sendok,
sak gelas apa sak drem, Mbak? Sak sendok. Sak sendok. Langsung blayu nggih. Lah larase niku napa? Ngajine ngoten nggih. Lah maksude ngeten lho. Tiyang urip ning donya niku tujuane padha karo tiyang mlebu alas pados madu kenikmatan. Dadi nek wong urip ning donya iki tujuane pengen urip sing enak. Apa enek to Mbak Jenjo? Aku pengen urip soro ti. Wonten Mbak? Wong bingung lho ngoten nggih. Pengen urip enak nggih to. Ora susah, ora soro tapi urip enak. Lah, ngoten nggih. Lah urip enak niku mestine sesuai konsep agama. Terus sing wong enggak bingung metu alas kan bingung nggih. Padha karo ning alam donya niki. Wong ning alam donya iku mlebu alas apa dalam kehidupan iki iso ngarani bingung, sumpah. Nggih to, Bu? Anturu ya nek sing pun sumpah. Nggih to, masalah anake cilik digedhekne, terus gedhekne kok ruwak nakal. Ngoten nggih Bu sak umpama ngoten. Terus masalah keluarga, suamine, nggih to, masalah rezekine, masalah dulure, masalah ruwet-ruwet ngoten nggih Bu. Niku nak sumpah to teng tiyang bingung masalah kesehatane, nggih to, masalah tandurane, masalah utange ngoten nggih, Mbak. Sanes sewu lah niku padha karo permasalahan. Wong berdua alas kau bingung. Lah, enek wong sing gak bingung. Nggih, wong sing cek ngerti sinar wae nggih. Anta samsu, anta badru, anta nurul, fauqa nuri. Niku artine apa? Nabi Muhammad itu ingkang maringi petunjuk dumateng kita berupa agama Islam. Jadi ini wong sing gak bingung ngadepi masalah ning donya niki, wong sing ning ati ijin duwe rasa iman. Iman itu artine yakin percaya dumateng Gusti Allah. Kita urip ning donya niki nggih pun sewu kita riyen nak mboten wonten to sing ngontene nggih Gusti Allah. Sing maringi rezeki nggih Gusti Allah, sing maringi masalah nggih Gusti Allah, sing maringi sakit nggih Gusti Allah, lah sing maringi solusi nggih Gusti Allah. Lah makane balike nggih kita dekat dumateng Gusti Allah. Lewat napa gitu kok kados wau nggih Bu? Donga niku solusine ngoten. Selama tiyang niku jekne iman nggih to, enek yakin ning ati iku padha karo entuk sinar mata. Ora bingung. Arep jenenge sembarang mudak nggih, Mbak. Sing gak mudak nek napa sih sampe iku sandal ta ning isor. Kabeh mudak wis beritane mudak kabeh sembarang. Nek kanggone wong sing duwe iman ora masalah. Sing penting wayah butuh mengko iso. Ngoten nggih, Mbak. Ngono ae gak usah pusing lah nggih. Wis melok pusing lah nyapa melok pusing malah nggih, Mbak to. Lan gak usah bingung wong donya ora sanggumun nggih, Mbak. Wis belajar tok nek ngoten lho. Niku selama kita masih berpedoman kali agama. Mboten bingung, mboten sumpah kalau ngoten lho. Artine napa dengan pedoman agama tetap nglampahi salat. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Dadekno sabar karo salat sebagai penolong. Nek kene masalah nggih Bu, ora usah bingung, cuma ngalor cuma ngidul dadak sing dijak ngomong padha sumpeke. Wes solusine ya, Mbak. Iya, tambah bingung. Sing bener langsung ngambil banyu wudu, njepir sajadah, ndonga salat dumateng Gusti Allah. Pun atine tenang nggih to. Nek atine tenang saged mikir jernih rangkai apa. Nek atine jujeg kuwi lho wis iso bunuh diri nggih Bu. Iso jegur sumur barang. Saiki sumur mboten wonten nggih. Enek PDAM. Lah nggih to. Lah ngoten niku. Lah niku nek tiyang niku jek duwe pedoman, jek iman. Ngadepi persoalan napa insyaallah badhe kuat nggih to. Arep bapak enak nun sewu bapake papan dowablek nggih Bu. Wong lanang diomong ira kenek sapa ngoten nggih. Wis ngetekne duwe, teh tuku rokok nun sewu sak ngoten nggih. Wis males kerja gregetne. Ngoten nggih Bu sak umpama ngoten nggih nun sewu. Lah nek awake dhewe iso legawa atine, ya iki jenenge jodohku ya tetep tak tampa. Piye carane ngatasi? Lah niku tiyang atine gadhahi iman. Nah, iman niku penting nggih. Iman itu nek cara ngarani awake dhewe napa Bu sinar wong ning jero alas niku selama jek sinar matahari ora ngalami bingung. Pripun saged dipahami Bu? You understand? Ya, saged nggih, saged dipahami. Lah niku
Terus nomor kalih niku sing saged nulung kita nggih niku sabar. Napa Bu? Sabar. Sabar niku dikuat-kuatne, ditatak-tatak-tatakne. Engko nek ditekoni bapake, apa to Bu kowe ngaji kok suwene rame? Jarene bapak kenapa Bu? Sabar, dikuat-kuat. Wah, nggih to, jenengan tandur kok nek ra sabar iso kok dijeboli. Nggih to, lah ngaji terus iki nek gak sabar mulai dhewe nggih Bu. Nah, sabar dadi sing iso nulung kita lewat salat. Nggih to, salat niku. Salat niku hubungan sing paling dekat dening dumateng kita, dumateng Gusti Allah niku salat. Pokoknya wayah sujud niku. Kalau saya menawi saged kita monggo salat tahajud nggih Bu. Salat tahajud niku, salat tahajud niku mulai bar isya sampai menjelang subuh. Nek saged tilem riyen nggih Bu. Syukur-syukur tangis setengah 4. Mangke niku salat tahajud 2 rakaat, usoli sunatan tahajudi, ngoten nggih. Nah terus matur-matur salat hajat. Hajate napa kita? Ngoten lho diaturne dening Allah. Niku ingkang wektu ingkang mustajab ditutup witir. Witir niku iso 1 rakaat, iso 3 rakaat. Langsung ngoten medal Jawi. Jawi artine mboten ngenten iki lho, gendenge. Jawi langsung madhep kulon maca Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina ada. Bener monggo sareng-sareng Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Madhep mulon. Lah niku ganjarane napa fadilah? Padha karo ibadahe para malaikat. Mboten lho keutamaane. Jenenge ibadah malaikat niku napa? Mesti ditapa dening Gusti Allah. Lah insyaallah dijabahi donga-donga kita matur-matur donga. Ya Allah, paringono sehat. Ngoten nggih Bu. Padha kula niku ndure langit niku cocok niku. Ya Allah, muga-muga Bapak oleh gak kamukan. Ya Allah, bojoku sing golek rezeki niku ana paringi lancar, selamat, gak tolak-tolak. Ngoten nggih Bu. Jenenge tiyang nggih, muga-muga anakku ujiane lulus. Ngoten. Muga-muga dulurku iki apik ning aku. Lah sembarang urusan apa. Muga-muga diparingi besok selamat ning akhirat. Donga niku. Ngoten nggih Bu. Terus ngenteni salat subuh. Insyaallah nek saged ngoten. Ya Allah ning ati tenang, urip ayem, tenang. Golek rezeki nggih gampang. Tapi nek gak adoh saka Gusti Allah, sumpek nggih wajahe pucat. Dune yo akeh gabahe akeh tapi ngesulo ae. Lagi gak iso nikmati, nggih ta? Jadi kebahagiaan iku wonten ati. Disyukuri nggih Bu. Alhamdulillah urip, aku diparingi waras, paringi sehat, disyukuri ditelateni, nggih ta? Ditelateni apa kerjaane apa iki ditelateni, dijalani, engko insyaallah berhasil Mbak. Alhamdulillah. Ngoten nggih Bu. Terus semangat hidup semangat dan kita niati ibadah. Sedaya niku niat ibadah benjing nggih niku mundur. Terus tahu tiyang ingkang goleki madu wau nggih. Lah niku dikejar macan nggih ta Bu. Macan niku ibarate malaikat maut. Nah, kita niku setiap detik setiap saat diincer dening malaikat maut. Niku malaikat maut niku sing nyabut nyawa niku. Nggih to. Arep wong sing sugih, arep sing wong sederhana, arep wong derajat, arep sing gak depaken, arep sembuaran ayu kok gak. Niku tetep dikejar malaikat maut. Nggih to, Pak. Golek kenikmatan ing donya untuk madu sithik, madu akeh. Arep kaya apa? Ya tetep diincar dening mati. Ora iso diincar wis wayahe nggih Bu. Ora iso maju ya ora iso mundur. Lah sakune apa? Amal ibadah. Panjenengan ngenten iki ngaji niki golek sangu ning benjing. Ngoten to. Nek urip ning donya ya kudu ora mangan, ngombe, berumah tangga nggih Bu. Yang sawah kerja nggih ben kuat ibadah. Tapi sangu ning akhirat sing selawas-lawase nggih amal ibadah iman sing murni nggih ora dicampuri karo perbuatan sirik. Memang disembah niku Allah nggih murni Allah nggih Bu. Ora rasa nyembah patung, ora rasa nyembah punjer, rasa nyembah kuburan. Niku makhluk sedaya. Sing nyiptakne niku Gusti Allah. Sing disembah sinten Gusti Allah. Lah niku tauhid ingkang murni. Lah niku insyaallah bener-bener benjing ganjaran kita
utuh, mboten tiba bocor nggih Bu. Lah niku monggo kita bener-bener dados sing ngaji ngeten iki dalam rangka supados kita niku entuk ilmu, nek entuk ilmu insyaallah amal ibadahe terbimbing. Ngoten nggih Bu, carane ibadahe ben bener piye, amale sing sae, bimbing ati. Lah nek sepeda motor non sewu, wonten bengkele nggih Bu? Nek bengkele, nek wong awak loro bengkele ya ten rumah sakit nek ati sing gundah-gulana sing sumpek sing bingung obate nggih damel ngaji niku tamba ati iku limo ya warnane maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono wau nggih salat tahajud niku lho maksudnya nggih kaping telu wong kang saleh kumpulon wong kang saleh iki maksudnya nggih kita sedaya itu nek tiyang ingkang beriman purun ngaji namine tiyang ingkang saleh adem ayem nggih Bu jadi apa masalah iman masalah agama niku nek ati adem jadi tombo ati nggih tapi nek awor wong sing ketok donya dari Indonesia sumpah
iku napa niku wong tuwane Siti Maryam. Lah Siti Maryam iki benjing gadah putra paringi nama Nabi Isa. Lah tapi Nabi Isa niku kehendake Allah boten diparingi bapak. Dadine Siti Maryam niku nun sewu nggih. Wanita ingkang suci boten kenal tiang itu. Lah tapi kok hamil. Lah hamil itu berarti kehendake Gusti Allah. Akhir nglairaken niki niku Nabi Isa. Lah niku difitnah dilok-lok ning kaume. Nah, akhirnya mendelik sembunyi nggih Bu. Sembunyi niku terus diopeni pamane. Nah, pamane namine napa Nabi Zakaria. Dereng sampai lahir sing Imron mau anake dereng sampai lahir. Imron meninggal dunia. Dadine Nabi Zakaria kali Imron itu kakak beradik. Nah, dulur ngoten nggih Bu. Imron mati, sedo Siti Maryam diopeni sinten Nabi Zakaria. Lah, selama diopeni Nabi Zakaria niku ning kamar niku mung donga tok Siti Maryam niku. Wis donga. Lah datok ning meja iki nyepak sembarang panganan. Nggih Bu penak to nggih. Wah, terus dicukupi sebarang dicukupi ning kono. Sampai ning aman-amane surat Al-Maidah. Al-Maidah iki artine apa? Hijangan kok ditekoni, Maryam iki kok enek panganan sakmene kae iki kon ndi? Nabi Zakaria tekoni. Jawabe minallah saking Gusti Allah. Nah, niku ayat iki nerangne ngoten. Nah, ngoten. Terus Nabi Isa niku niku orang yang suka napa niku keliling. Nah, itu langsung Nabi Isa nggih. Nah, terus orang yang telapak kakinya lurus. Nabi Isa cerine telapak kakinya kita wonten lekok-lekoke nggih Bu. Jenengan kersane, jenengan lekok-lekoke lho mboten. Nek Nabi Isa itu boten-boten lekoke. Lurus ngeten lho. Jenengan nak wonten lekoke tengah iki. Nek Nabi Isa niku telapak kakine lurus. Lah niku. Terus menurut firman Allah, orang yang terkemuka berkedudukan judulnya dan di akhirat niku Nabi Isa. Lah nek niku Nabi Isa niku badhe dibunuh dening kaume. Nah, terus akhirnya diserupakan wajahnya dengan Yudas Askariot. Yudas Askariot niku. Nah yang ngarani disalib. Wajah si disalib niku Yudas Askariot. Nabi Isa niku diangkat dening Allah ke langit. Pas benjing di akhir zaman ngoten namine Dajjal. Nggih Bu, mengke wonten Dajjal. Dajjal niku mripate siji ten TikTok. Kaya kejupahan lan kuat kiamat. Mengke ngoten. Lah, mengke Nabi Isa niku medhun ning bumi mateni Dajjal. Lah, makame Nabi Muhammad itu wonten siji sing wonten jarake Nabi Muhammad, Umar, namaken to Abu Bakar. Lah niki cek enek kosong teng Madinah niku. Lah benjing niku kandheng Nabi Isa. Ngoten lho niku cek enek. Nabi Isa Nabi sing saiki jek urip nomor siji Nabi Isa ning langit. Terus Nabi sinten? Nabi Khidir, ya to, Nabi Khidir. Nabi Khidir niku tesih urip. Nomor 3 Nabi Idris. Nabi Idris ceritane matahari niku dipatikai kali Nabi Idris niku dipatikai ngoten lho. Sing jaga malaikat matahari niku dipatikai. Matahari niku sengenge lho. Niku wonten sing jaga malaikat. Lah niku kali Nabi Idris dipatikai. Lho, kok mati kaya aku? Iku sanget dulur jarine malaikat sing jaga matahari. Terus akhirnya diparani padun. Malah sengenge ditinggal ya, Bu. Terus dulurku Nabi Idris sampai kok mati kaya aku terus. Aku matur suwun saiki sampe njaluk Jalapa. Wis aku pengen mati sogo. Ngoten. Akhirnya Nabi sinten Bu? Idris dicak dening malaikat penjaga matahari, dicak delok kahanane surga. Suwen nang ning kono yo suwen nang. Lho, aku ki suwaye mulai. Ayo aku pengen mulai ngoten sing malaikat penjaga matahari. Matahari ini dijare maneh lho, kok ora piye, kok ora kiamat, kok ora ambruk ya. Terus iya ya balik mulai. Lah bareng manten sandale keri. Nabi Idris sandale keri ning surga mlebu maneh. Dinteni ora metu-metu. Rasake nak sing malaikat penjaga matahari balik jaga matahari to. Engko senenge Allah lho sing lha nek matahari mboten dijaga pripun Pak? Kiamat to nggih. Nah, ngoten. Makane Nabi Idris sampai sakmene ijik kerasan teng surga. Dadi Nabi sing saiki jek urip Nabi Idris nggih Bu, Nabi Isa, Nabi Khidir. Nah, niku nggih. Niku berarti ceritane Nabi Isa. Lah Nabi Isa niku iso urip kaya wong mati ya. Wong mati niku ya didongani ngoten urip. Wong sing gadah lara mripat niku
didongani nggih saged waras. Lemah niku diuntet-untet ngoten dicebul ngono mengke dadi burung manuk diwehi nyawa oleh diijine Allah niku saged napa terus iso napa niku obati wong lara sapak niku sing penyakit kulit niku lho. Niku berarti napa nek ngarani mukjizate Nabi Isa. Terus ayat niki intine kita nglajari tentang sinten Bu Nabi Isa. Nabi Isa itu nabi saderenge Nabi Muhammad. Urut-urutane niku terakhir kan Nabi Muhammad, saderenge Nabi Muhammad Nabi Isa. Nabi Isa niku tesih mboten kok sing disalib niku pemahaman nggih. Nah niku kok disalahgunakne ten Al-Qur'an disebut niku. Petunjuke wonten niku. Dipun saged ditani nggih Bu. Imran niku Imran niku wonten sing ngarani niku nabi, wonten sing ora ngarani tokoh agama. Nah niku dulure Nabi sinten wau Zakaria. Terus mangke Nabi Zakaria nggih gadah anak. Namine Nabi Yahya. Nabi Yahya nggih. Nah niku mangke urut Nabi Yahya niku becing sing bela Nabi Isa ngoten. Nabi Isa dilok-lokne umate Bani Israil. Bani Israil niku zamane Nabi Isa niku cukahan ya. Zamane Nabi Musa sing saiki perang lho Bu. Jenengan tinggal berita gitu Israel Amerika perang kali Iran Persia to niku. Nah niku jadi saya wis tukaran nguwayal cowengkel wis jan iku namine Bani Israil sampai kiamat niku terus. Nah iki mangke sing ngertos Gusti Allah piyambak nggih sing kuwi balesan. Nah niku makane umat Nabi Isa niku namine Bani Israil. Niku waktu niku diserang kalih umate. Lah niku sing bela niku nggih Nabi Yahya, saudara sepupu nih. Jadi Nabi Yahya kali Nabi sinten Bu? Nabi Isa niku saudara sepupu. Saudara sepupu jenengan ngarani napa? Nak dulur napa? Kata niku. Lah nggih kata niku. Lah niku ngaten. Pas saged kami cerita ngeten nggih Bu. Jadi intine awake dhewe ngaji niki nerane tentang ceritane Nabi Isa. Nabi Isa niku anake Siti Maryam. Siti Maryam niku anake Imran. Imran niku dangu terus ndonga supados paringi yoga akhirnya diijabah dikabulne dening Gusti Allah. Tidak ada yang tidak mungkin kita ndonga nggih Bu. Kita mawon niku diatur ing ndonga nggih udhune astajib lakum. Hajat kita apa mawon monggo kesimpulane kita ndonga. Pun bosen-bosen ndonga niku sesuatu sing menurut akal awake dhewe gak mungkin, gak masuk akal. Karena ndonga iku dadi masuk akal. Ndonga niku kekuatan. Nah, salat niku bahasa pendeke gitu kan. Alhamdulillah sampun mboten mawon. Mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat lan diiringi dengan ridhonipun Allah. Allahumma amin. Monggo kita dengan bacaan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.